tuanya aku temeko ana ing papan kene. Aku njaluk pangapura ya kanggo Gusti Tanglibra. Awit apa satrape kowe ditinggal karo Kakang Pandhu Dewa Nata. Ana apa kang mbok kunci tali brata? Dene jeneng Sawus mangerteni wanci tujuan cinde jeneng sira prakto ing sanget. Ana iki ati apa ya? Aku ing mesake lawan jeneng sira. Kowe iki isih Sulistya ing Warna. Kok ditinggal karo bojone Kakang Pandhu Dewanata. Tur aku ngerti kowe butuh kanca. Iki pumpung malam Jumat kliwon, udan riwes-riwes. Aku wong lanang dhewe wedi apa nek kowe wong wadon dhewe apa ora wedi to kan. Apa kan ngucapke ngoyo boru banjur ngemuwi gatyo blakotan terus terang bares kures. Aku iki mesake lawan kowe lho kang mbok kunti tali broto. Aku ora butuh ana wong mesake marang aku yan. Aku iki duwe tresna lawan jeneng sira lho kang mbok kunti. Piwet biyen nganti saiki. Yen aku iki ngalah luwih dhisik lho kang mbok. Ana apa kang mbok? Elmo lamun jeneng sira kuwi. Semono aku kowe selalu yo sing. Jeneng sira kuwi lek awake wani kali yo yo ya iki. Kanden kowe wis dadi randha. Gelem ora gelem kowe kudu karo aku kang mbok. Aku bakal tak rujo pari paksa nih kang mbok. Ayo manut to kang mbok ini. Watch out!
lan mbok Kunti tali broto. Neng sira kuwi minangka wong tuwa. Tak parani mbok. Nanging tumindak ora bisa kanggo tulodo ora wong tuwa. Kaya sono ora apa-apa kaya sono. Siro wos wani jejamah nyampe lan semekang. Ayo sumat. Eneng opo to kang mbok Kunti tali broto? Siro wos gawe wong kirang nang Kunti tali broto. Sesen pemilang langit aku Kunti tali broto ra bakal nganggo semekan yen ora nganggo Bojomu nyadi. Jeneng sira kapan karwaku? Mangerti yo katang Dursasa. Papan dudu papan. Wanci dudu wanci. Katang Dursasa no wani rumeku ana ing papan yen ono wigati apa kabar? Wigatine ngepaske. Wah. Kekarepane yo kowe ngerti dhewe. Kaya bojomu ora ana lho. Wanci ngene iki wis wancine. Ora ono. Anane kakang Dursasana yo wis mangerteni. Yen to aku ngono wis duwe nikar. Aku ora tak gagas kanggo kowe. Ade bocah ora yo karepmu. Ya. Oh, iso genah ngene. Suwe anggonku mau pengen karo kowe. Tai. Thank you.
suci hatiku. Kudu patrap lan tumindak kaya mangkene. Karepanmu? Timurung ate wae apa kang dadi setya. Ora. Gelem ngadenana aku ya, ngadenana aku ya. Ora apa-apa. Hai. Dan sah. Wah. Si nuwun tante mo. Lunga. Rano. Wong aku dhewe yo. Hei. Atur ora yo. Ora iso kan. Lah opo? Aku wis duweni garwa. Sinuwun puntote. Ora apa-apa rasa buka. Priyo-liyo kacukup kakang. Sinuwun puntote. Wong iso kala kang tinantu kon kakang arso amboyo. Trumati. Lembora. Lah opo? Aku gak tau pitik solo. Oh. Mesem bae. Mesem. Mesem yo ot. Mesem yo mesem. Ra gelem yo ayo kenet. Lo. Aduh. Rubati. Ah, Rubati ayo, rene rene Rubati. Oh.